Jam siji bengi numis turun lali hari Alhamdulillah. pikiran boyeng aduh angin dikawat Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur kanda juring. Ketemu maning karo Reang Mang Asep ning Tabir Misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kien. Kanggo kandahan dina kien ana cerita sing Kang Iswanto ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Sindang, Indramayu. Kang Iswanto ki pengen nyeritakaken pengalamannya dheweke ning tahun 2005. Waktu kuwen Kang Iswanto ki ya wis kerja, wis lulus sekolah ka wis kerja. Nah ning salah sawijine dina entas maghrib ana bature arane ki Toni dolan mono kena. Ya ditakoni kadingaren je ton je bengi-bengi menaknane bengi-bengi apa? Nah wong masih sore kayang kenen jor. Iya kadingaren maksudnya mah biasanya kan ya orelok dolan menek kena aja. Biasanya Reang Korira kan ya ketemunya ning jondol aja. Iya lagi anu sih raja nyambat ira aja. Nyambat anak perlu apa aja ton. Hari bengi tulunglah baturana Reang ya. Baturana ira aja. Batur ira mendi aja sanja mengsapa aja jare Kang Wantone ki. Sanja maning aja dudu sanja aja. Bapak Reang ki manjing rumah sakit. Manjing rumah sakit ya. Iya dadi ya tulung baturana Reang aja. Oh ya wis lah hari bengi jam pira ya kau ira bae jam pira Reangnya mana dikit ngulu aja kone ira lamona wis siap ka mana kena ya kari nyusul bae kin anu kamerane apa disebutaken ka dicatat kenang Kang Wanto ki oh ning kameran kien apa aja ya wis kone Reang nyusul mana kena entas isa lah Reangnya tanggung sembayang isa dikit ya iya aja nah terus kayak kon ku wis Kang Tonine ya mangkat ngulu meng rumah sakit jadi bapane Kang Toni ki sebenarnya mah wis lawas puyenge mung bega kenang keluarganya ki dirawatnya ning omah ora digawa ning rumah sakit ka. Nah lagi mau kayaknya mah lagi awan busi lagi sore ngedrop jemulane ga digawa mung rumah sakit digawa rumah sakit ya wis lamona awan sing nonggoni yayune Kang Toni lamona bengi sing nonggoni Kang Toni kayak sip-sipan ka giliran kayak konon je. Nah ya anu ga Kang Iswanto ki ngomong ning bapane, Pak mau Toni menekaken harapan ngajak Reang nonggoni bapane ning rumah sakit. Oh digawa aja rumah sakit sakine. Iya sakine digawa meng rumah sakit ya. Terus je rewen je apa? Ya wis ora apa-apa je mana kone iraku manakaken yang gawa termos, gawa kopi je, gawa klasa kayang konon je Pak. Iya je. Jadi ya rumah sakit zaman bengen kan ora kayak zaman kien tertib, bengen mah durung tertib rumah sakit ki. Mang Asep gaya nyakseni. Jadi lamona anak wong sing lagi puyeng dirawat ning rumah sakit zaman bengen kin mah ya sing nonggoni nane ki ora diwatesi. Arepan sakelurahan ke sing nonggoni ning kono ku ora apa-apa. Hari sakin kan ya wong loro sing aweh nonggoni ora kena rame-rame jor. Nah bengen mah ya semobil ya se-RT pada teka monokaken sebondo royot kone ki ya padang gelar kelasa ana sing gawa termos ana sing gawa rantang isine panganan pada gelalang geleleng ning kono dadi ki ya lamona dipikir-pikir mah daripada kayak wong sing nonggoni wong lagi gering wong lagi sakit ya luwih mirip kayak wong lagi piknik pada ya udud apa ga bengen mah ora kudu-kudu metu sing area rumah sakit sing penting mah ning kawasan terbuka ning kono ku ya udud kempal kempul oleh bengen mah masih umum ka tole ki ning koridor-koridor ki wong ki pada glalang gleleng gelar klasa. Nah ya masih kayang konon je kondisinya ki ari sakin kan ya wis tertib ora bisa gel konon maning yo ora kin mah kedadian tahun 2005. Nah mono kena ya nggawa termos, nggawa gula kopi, ya nggawa gelas ya apa pokoknya menggawa kelasa apa kayak wong arepan piknik ka. Tekan kono ya ketemu karton sing kadoan gak ana dulure Kang Toni jora. Nah,
Kang Wanto ki sempet ngelongok dikit sedelat deleng bapane Kang Tony, ning kono ku Kang Wanto ki kaget caca. Tadi ki ya bapane Tony ki wis lagi mangap bae, awake ki kuru, wis pugu kuru ya awake mangap, matane merem, ambekane ki kaya wong ngorok ya. Rok, krok, krok turane mau ora lagi turu ora apa, kayane mah jare wong zaman kin mah ya setruk kayaknya mah ya, ambekannya ki kayak wong ngorok aja. Rok, rok. Nah kaget ya Kang Wanto ki dalam kondisinya bapaknya Kang Tony ki. Soalnya mah apa? Bengen ki bapaknya Kang Tony ki ya wong sing disegani lah ning desa kunku. Wongnya ki gagah, awaknya ki gede, dhuwur. Ya memang jarek ki lagi bengen mah, lagi bengen aja jarek ki ya preman ya bapaknya Kang Tony ki. Mung bega meneknane kan ya wis insap, wis tobat. Hari ngomong suaranya masih anteng, matanya ya ilokan kayaknya mah ora sadar dheweke ki lamun ngomong ki matanya ki ya ilokan meluan melotot kah, pendilak ya. Jadi ki ya Kang Wanto mah lagi cilik ki wedi ning bapane Kang Tony ki. Lamun Kang Wanto nangis kah kena ngemboke ku ndak dicelukaken Mang Darya aja sira bagian ngarani bapane Kang Tony ki. Jadi ku ya kone ki Kang Wanto ki kewedinen mari kayang kono aja mung bega ndelengna kondisine bapane Kang Tony sakin ki ya kaget ya wis kuru regek ya dhuwur matane merem ya ambekane angel cengap-cengapan. Nah terus ya nginyok sedelat Kang Tony ne gak katon tok ya wis teka aja. Iya aja ora wis ning jabak aja nongkonin aneh ya wis ya ora dadi ning jabak ya gelar kelasa ya pada dodok ning kono. Nah toli ya gantian siji-siji ya yune Kang Tony ki pada balik. Ton ya yune balik dikit ya iya Jayu anu je bapane becik jadi tonggoni iya je bokatan anak papa telepon Mang Yayu telepon nganggo apa Jayu wong reang ora duwe HP ya mengwartel ta prewen jora iya Jayu je. Nah Yayune mah duwe HP Kang Tony ki waktu semono mah durung tuku HP ka durung duwe HP ari HP mah wis akeh sing duwe je. Nah terus ya kayak konon siji maning sampai akhirnya ki ya kari wong loro sing nonggoni bapane Kang Tony ki kari Kang Tony karo Kang Iswanto bae ning kono ya udut kanda terus kadang-kadang ngingok mengjero jora Kang Tony ne ki ndelengna bapane. Nah mung bega Kang Wanto ki wis oli pirang tahun kin ki teratur orelok begadang maning ka. Lamun bengi ki turunnya ki ya jam 10 jam setengah 11 ki turu soalnya mah esoknya kan molah. Jadi ki sing aranne begadang ki ya wis orelok maning. Mulane ga waya wis jam 11 bengi mata ki ya wis kier-kier aja. Kayak abot pisan ka. Kiar. Ari Kang Tony ne mah masih kandak bae. Kang Wanto sing semaure wis ora kiyeng semaure ki ya iya hahaha kayak konon ka. Ya wis ora ki yang di Jakanda jadi ki ya nglati posisi je Kang Wanto ki aduh lempengaken bayakan dikit anu je ton je wis harapan terap ta je to je ora je emang lempengaken bayakan reang ki empu je pada lara je ya wis je kayak Kang konon mah. Nah mung bega ya sing niate arepan lempengaken bayakan ki wong ora biasa begadang jadi Kang Wanto ki keturun ya Kang Wanto keturun mung bega ya karena ning rumah sakit kan ya sengantuk-ngantuk ke turu ga ya masa lali ya masa nyaman nak jora. Tadi ki kone yang lilir ngingok Kang Tony masih melek ya Tony masih turung turu serang turu maning lah aja kone yang lilir maning Tony masih jentul bae yang turu maning lah nang lilir ke embus sing ke pirang balene diingok kenang Kang Wanto Kang Tony ki meluan turu ya ca. Nah Tony ku turu je lah wong nonggoni bapaknya turu mung bega reang ya pengen melek ya abot pisan mata wis ndak temen lah reang turu maning ya. Kang Wantone ki turu maning ya ca. Nah lagi turu kayang konon ki kerasa maunya kan matanya silo ya ana sing ngaling-ngalingi cahayane lampu ki mengraine Kang Wanto mulane Kang Wanto ki melek ngelilir maning. Nah ning kono ku Kang Wanto ku ndeleng ning lawang kameran genah bapaknya Kang Tony dirawat ku ana sing lagi nglayeg bae dhuwur mung bega awake ki kuru regek ya cilik ka kun ku apa kun ku sapa karena
sing lagi ngadeg be ngaling-ngalingi kian lampu. Jadi kan ya raino patia jelas ya, kayak siluet kayak wayangan ireng. Nah, Kang Wantone kan kucak-kucak mata ndelengaken diperhatikaken. Rupane kun ku ya bapane Kang Toni jajare Kang Wanto ki. Bapane Toni. Kun bapane Toni ku ngadeg jor. Bunang apa ana perasaan wedi jare Kang Wanto. Jadi Kang Wanto ki ya meremaning. Nah, selesai meremaning radakan suwe matanya kan silok maning jaja. Berarti ki wong sing ngadeg mau ki ya wis orang ngaling-ngalingi anu maning, orang ngaling-ngalingi lampu. Kang Wanto ki melek rupane bapane Kang Toni ki lagi lunga manjing menjero kameran genahe dheweke dirawat ka. Nah, sewise bapane Kang Toni ne manjing, Kang Wanto ya dodok nangekaken Kang Toni. Toni. Mau bapak nira anu Kang Toni ne ki maning ora anu kah yang lindur kayaknya ki orang respon lah angel wis lah tak ngok bae dikit jarang ke penasaran. Jadi Kang Wanto ki ya manjing menjero ruangan kuwen jaja, menjero ruangan genahe bapane Kang Toni dirawat manjing monokaken. Nah ning jero ruangan kun kan pasiennya ana loro, sing siji bapane Kang Toni, sing sijine maning ki embu sapa. Nah waya Kang Wanto manjing monokaken. Jadi bapane Kang Toni ki posisinya masih gluntung bae, masih ngedeng ning dhuwur kasur, kondisinya ki ora berubah. Mung bae gah ning ngiringane bapane Kang Toni ki ana sosok sing nyerupani bapane Kang Toni. Jadi ana loro bapane Kang Toni ku. Sing sijine lagi dodok, sing sijine lagi ngedeng. Kondisinya pada persis. Awake ya wis kuru, pipine kempot, ndase ya butak gitu, wis gundul kan ndase ki lagi jentul. Karena memang ya bapane Kang Toni gah ya wis lumayan sepuh, umurnya ki wis 70-an. Kang Toni ki anak paling bungsu. Jadi ki ya lagi jentul, sing sijine ngluntung bae, sing sijine jentul bae. Nah, deleng kayang konon kan kaget Kang Toni ne ki. Astagfirullahaladzim. Apa gana loro jor? Kang Toni ne Kang Wanto ne ki kaget apa gana loro je. Jadi Kang Wanto ki ya balik maning nangekaken Kang Toni sing lagi ngedeng. Toni. Apa je to? Tangi dikit je. Apa sih jor? Tanginya dikit, bapak nirana loro aja. Jadi Kang Toni ne melek. Apa je tok je. Bapak nirana loro sing bener je. Iya, mau sing sijine ngedeng, sing sijine dodok. Jadi ceritakeun kabeh kena Kang Wanto ki. Oh, iya ta je tok. Iya, acak dingok ya. Ya wis ayo dingok jor. Jadi ki Kang Toni ning ngarep, Kang Wanto ning gurine Kang Toni. Ya waya dingok ya wis langka mung kari siji je. Bapane ki sing lagi ngedeng, sing lagi ngluntung bae. Ya ambakane Kang rok kayak wong ngorok ambakane ki. Oh, ora aja di make apa ya kenang Kang Toni ku ya kayaknya mah bapaknya ya wis ora bisa ngomong. Ya wis ada temen kon istirahat bapaknya pikir ya Kang Toni ku gel konon. Ajare Kang Wanto neton aja turu maning lah aja blenak reang turu anu ya wis kan sing mimiti turu ira aja tok jor ajare Kang Toni nek ki. Iya sing mimiti turu reang mung bega nang apa ira meluan turu jor. Ya gara-gara langka bature iki je nganggo autan ambiran jadi cokot di lambuk lah sing mau je berukayang konon malah lir yang kuturu pin mata tetot kenang lambuk kenang apa jadi ya sewise diolesi autan ya dodok gawe kopi aja untung reang gawa anu jor gawa termos dari Kang Wanto ki. Nah ning kono ku ya gawe kopi ngesukaken kisaran jam telu esuk aja Kang Toni ki niliki bapane maning. Nah ning kono ku Kang Toni ki nyeluk Kang Wanto. Tok. Apa je ton? Meneh dikit. Apa aja? Delengen bapak je anu je tok je. Nang apa bapak nirane? Ku je jarira bapak masih urip tapi wis mati je. Ya Kang Wanto diomong kayang konon kayak wong iya ha jadi ngok ya bapane Kang Toni ki kayak wong wis ora ambekan diemek denyut nadine kien ne di meki kabel lah kayak wong iya-iyahan ning film ka jare Kang Wanto ki ton bapak nira ki wis mati je wis sira ngomong padu metu bae aja sembarangan ari ngomong ya wis menang ning kene range nyeluk anu suster je ya iya jor jare Kang Wanto ne mung bega Kang Wanto ki kewedinan ditinggal dewekan ki ton ira bae sing ning kene reang sing nyeluk suster je ya wis los je mana tadi Kang Wanto sing nyeluk suster suster monokaken jare ki ya wis memang wis langka aja bapane Kang Toni ki wis ninggal
Nah bapaknya Kang Toni wis ninggal, kenang Kang Toni kan ya wis cetok mana tilikana dulur-dulurane reang, tilikana yayu, tilikana kakang jor. Iya aja. Jadi ya Kang Wanto ki bengikunku ya teka mengumae yayune Kang Toni. Ada temen bengi-bengi ke tak gedor bae jarang kan gawa berita penting jadi ke jare Kang Wantone ki. Mangasep izin minum kopi dikit ya. Mangga batur-batur. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi ireng mantap, rasanya orang berubah. Lanjut maning menceritane Kang Wanto. Kang Wanto ki ya gedor-gedor umae yayune Toni. Yuk kinreang je Wanto jora lawangnya dibuka ya radakan suwe wong wis lagi turu sih orang ini kan dibuka nang apa je to yuk bapaknya wis ninggal ya wis langka sing bener je iya prewen ceritane je to ya mana bae dikit ya yuk diingok jora nah terus ya teka mengumai dulu Kang Toni sing sejen digedor maning je nah waktu pun kok ana bapak-bapak sing arepan mengmusola kan ya biasanya kan ana wong sing rikat jam 3:30 wis mengmusola ya ana ya harapan sembayang bengi dikit ta prewen wis kaki-kaki je ketemu karo Kang Wanto sapa kuan jor jar si bapak kin jar si kaki kin ki sapa kuan je kula je Wanto wis Wanto je oh Wanto je bengi-bengi dau balik dolan ta je nang je ora balik dolan ora apa jewa orang ke lagi ngabari je ngabari apa ngabari ning dulur-dulurane Toni je mau kurangku ya entas nonggoni bapakne Toni ning rumah sakit terus ya bapaknya ninggal je wis mati je iya je wis mati innalillahi Mang Darya jora iya bener Mang Darya je matinya ku kapan ya kayaknya mah lagi mau je ya wis jewa orang ngarep anu ya ngupai baru dulur sing sejen je oh ya wis lo mana je nang jora dadi kayak Kang Wantone ki gedor dulure Kang Toni sing sejen dog nah lawangnya kan dibuka yakin ki kakangnya lanang je kakangnya Kang Toni to je bengi-bengi ana apa je to Kang je bapaknya wis langka wis ninggal je ira nongkon di jora lagi bengi karo Toni iya aja Kang Jerang nonggoni mau ku bapakku wis ninggal nah lagi ngomong kayang kenen ning musola ki ana pengumuman ya pengumuman ku ya assalamualaikum jara innalillahi wa inna ilaihi rojiun ya telah berpulang lah disebutaken arane Mang Darya apa ya Kang Wantone kan kaget kakangnya ya kaget ci hari kun wis diumumaken ning musola je tok je iya aja wis diumumaken ning musola mau kurangku ketemu karo kayak was apa sih jasing biasa mengmusola suka oh kuan je iya orang ngongkon diumumaken orang ngongkon prewen ya rupanya ku kayaknya mah inisiatif dewek wong kieu ki ngumumaken lamona bapakne Toni ki wis ninggal je Mang Darya kieu ki inisiatif kayak mung bega pikirannya Kang Wanto lamona ora sida mati kan mantakan dewek sing ngisin jor kini kayak sudah mati tak beli bapaknya Kang Toni nek gitu. Nah, waya meng rumah sakit ya iya aja bapaknya Kang Toni ki temenan ninggal. Nah, wis diurus apa segala macam administrasine. Dau bapaknya Kang Toni digawa balik mengumah ya tekang umah ya wis rame wis akeh uwong soalnya mah lagi bengine kan lagi asuke wis diumumaken ning musola ki uwong ki wis pada rame ning kono wis pada siap-siap ya singkat cerita bae akhirnya ya dimakamaken ya bapakne Kang Toni ki. Nah, sebisa dimakamaken apa ya Kang Wanto balik dinahankun ku libur ora kerja. Balik mengumah awane turu kenang bapakne gawaya sore ki ditangekaken tok Wanto ya. Iya je Pak. Kone hari bengi yang tas maghrib bira mana aja mengumai Toni. Apa sih je Pak? Yang rewangi yo kan batu rira jor. Rewangi nyiap akan kanggo talilan apa toli gaya Toni ki kayaknya mah lagi perlu batur je wong tau entas ketinggal kenang bapane ya. Iya sih je Pak jer iya los je mana jer nah entas maghrib ki Kang Wanto monokaken
mengumahe Kang Toni je yang ngrewangi nyiap-nyiapaken kanggo acara tahlilan apa. Jadi kan arane wong ngerewang kan mundar mandir, mengarep mengguri ya mengdapur terus ya mengarep maning nyugui nginum apa. Acara tahlilannya mah entas isa mungkin mah tas maghrib ya ana wong pada melekan ana wong pada midang ning kono ku disuguhi nginum apa segala macem. Nah mundar mandire Kang Wanto ki ngliwati kamerane bapakne Kang Toni. Memang kamerane ki ya lawange ki dilongokaken, jadi ya melongok bae. Lampunya ki remang-remang pisan je waktu kun ku tambah serem, senajan ya wis rapi kasur apa gak wis diberesi wis rapi ya enak lah wis nyaman di delenge mung bega ya weruh kun ku kamerane bapakne Kang Toni. Jadi lamun liwat monokaken Kang Wanto lirik melangan sing lagi ngedeng melangan sing lagi prewen jora mung bega Kang Wanto mundar mandir ki langka alhamdulillah. Nah waya Kang Wanto liwat lagi orang mikiri sing serem-serem lagi biasa bae kepikirannya liwat monokaken ngelirik rupanya ku ana aja ana bapaknya Kang Toni lagi ngluntung bae lagi ngedeng ning peturon kuwenku. Kondisinya ki ya kayak kondisi terakhir lagi masih urip kah, awake ki kuru ndase ya gundul je pipine kempot ambekane gak krungu kayak wong orok rok ya. Kang Wanto kan deleng kayang konon langsung deluk lungane kenting mengarep ditakoni kenang Kang Toni tok nah apa aja toira ora aja ton jor nang apa-apa nang apa aja nang apa wis kandak be ora apa-apa aja jar Kang Toni nek ki weruh kayane mah Kang Wanto ki sejen mau reang deleng bapak nira ning endi aja ning kameran yo. Nah Kang Toni ku jage monok nang kameran aja waya Kang Toni mengkameran ngelongok Kang Toni ki ya balik maning marane Kang Wanto tok aja iya aja tok bapak reang masih ana aja ning kono ning kameran. Iya ta je iya kayang apa jairan delenge ya kayang konon jadi wis dibuntel-buntel nganggo pocong je. Iya lagi apa lagi dodok jening dhuwur kasur je apa gareang mendelenge mau ku ya ora dibuntel nganggo pocong ora apa jarang mendelenge ku ya bapak nira ku kayak terakhir ya kayang konon kondisinya lagi ngedeng aja kayak lagi dirawat di rumah sakit ambekane angel aja reang mau ku ndeleng ku ya wis dibuntel-buntel pocong je sira sing bener aja iya aja. Nah waktu pun kok ya yune kan ya monokaken lagi ya rundingan apa aja kayaknya ku serius temen Kang Toni sing kandhan ning yayune yuk reang mau ndeleng bapak aja ning kameran sing bener jeton jajak guyon iya aja yuk ya reang ndeleng bapak ning kameran kayang apa pocongan ya yuk nganggo pocong kabeh. Nah yayune ki kewedinan je maning kewedinan. Nah kenang kakange Kang Toni sing lanang diomong ki ya wis ndak temen jeton aja dikandak-kandakaken melangi ki geger ya ira kan weruh bapak bengene wong kayang konon jora wong sing ya akeh lelakone ya keceluke kan preman wong sakti je ya tamtune gak akeh lelakone akeh ilmune je mulane ga ya lamun kayang konon kayane mah dudu bapak dudu apa kunku ilmune bapak je ilmune bapak ya mbu ilmune bapak mbu ingon-ingone bapak aja sing lagi ngelatih majikane ya lagi bingung ya karena majikane kan wis ninggal kayaknya bapak kan ya wis tobat ya wis insap ora gelem kayang konon maning. Lamun ana wong nyambat apa gak bapak kan ngomongnya ya wong sejen bae yang mah wis ora bisa kayang konon ngomong gel konon jor jare bapak kah ya bokatan lagi niliki je encak majikane reang ya wis mati harapan lelawat aja kayang konon jare kakang Kang Toni ini malah guyonan ya lah wis lah mbula aja Kang je. Terus kayang konon wis ya ana memang ya warga ki yang ngomong deleng bapaknya Kang Toni deleng jenate Mang Daryan deleng anu mung bega ya Kang Wanto ki tetep monokaken ngrewangi acara tahlilan apa lamun bengi ki melekan ning kono sampai ning bengian terakhir mitung dinane bapaknya Kang Toni kien Kang Wanto ki waktu pun ya masih ngrewangi jening kono ki entas acara tahlilan kah. Jadi Kang Wanto kan mengdapur ngemeti gelas kanggo nginume bapak-bapak. Nah gelasnya kan digawaning nampan lunga liwat mamba arep kamerane bapakne Kang Toni. Kang Wanto ki ndeleng memang ning kono ku ana pocong ya lagi nglayeg bae aja. Jadi lawangnya melongok plek lamun ditarik lurus ki sing lawang marani menggendela ya lempeng sementara kasure ning iring kiwe.
Nah, pocongnya ku lagi ngelajak bae ning gendela ndeleng mengarah jaba. Jadi Kang Wanto mandelengnya ki gigire bae bagian gurine pocong kamu bae gak weruh lamun akun ku pocong toli mambune ki ya mambu wong mati je mambu wong mati anyaran ka. Nah, entas kayang konon ku ya Kang Wanto ya marani meng Kang Toni, "Ton, reang mau ndeleng bapak nira maning sir ning endi cetok ning kameran ya wis nda temen ya bokatan ya bengi terakhir kan mitung dinane aja iya reange balik je ya anu jeton je jarak Kang Wantone ki balik je biasanya kan ira ning kene melekan iya reange balik dikit anak perlu jakone ya reange mene maning tasing omah oh ya wis je wani je jadi ki kantonine Kang Wantone ki pamit dikit arep balik dikit je camang omah nah lagi lunga ya durung terlalu bengi durung apa waktu kun ku paling jam setengah 10 aja mung bega wong rame ki ya ning omahe Kang Toni waya Kang Wanto lunga mah mambalurung dalan ki sepi aja nah waya dalan sepi kayang konon embuna ngapa ijig-ijigan bae ki mambu wangi kun ku teka aja ning dalan ki pak seripit mambune wong mati anyaran ka apa ga mambu kayang kenen kembang melati jor jare Kang Wantone ki nah Kang Wanto ki ya ambon-ambon ki pada persis kayak sewaktu ning omahe Toni je. Dah perasaane reang ki blenak kari kayang kenen. Nah, waya Kang Wanto nyelinguk mengguri, rupane ku iya aja. Ning sor barongan pring ku wis lagi nglayak bae ana sosok pocong. Poconge ki ya awake ki dhuwur, mung bega kayane ki awake ki kuru. Dadi ki ya dibungkusnya kan cilik je. Dhuwur kuru putih nganggo lawon ya bayangannya Kang Wanto maupun ku ya bapaknya Kang Toni jadi ya Kang Wanto ku langsung melayu aja melayu mengumahe tekang ngumah kan ya langsung kandaning bapaknya jare bapaknya ki ya wis ya tok ya sing kayang konon mah ya kanggo pengalamane ira dewek bae tonton di kandak-kandakaken ning wong wis ada temen ja kanggo pengalamane ira iya je Pak iya aja kandak-kandakaken ning wong ya wis ora apa-apa Pak ya reange wedi je Pak arepan mana maning melekan mengumahe Toni diantar sih je Pak alah si wis tua wis kaplak je masih pengen diantar bae jare bapaknya ki ya kayane je Pak reange wedi wis lah mong lah bapak marepan turu jangan nganter-nganter apane jadi ki ya Kang Wanto ki arep balik maning mengumahe Toni ki ora wani je caning dalane ki gara-gara ndeleng ya sosok pocong sing kayane nyerupani bapaknya Kang Toni kuwen ku sampai jam-jam 11 Kang Toni ne sing monokaken ki mengumahe Kang Wanto nyamper tok Wanto iya jeton je ayo yo ora melekan iya nah apa sih ora mana-mana maning wedi jening dalane wedi apa aja ora ya analah pokoknya oh ya wis ayo mana melekan maning mengumahe Kang Toni ya wis mitung dina jenate bapakne Kang Toni ki ya alhamdulillah jare malangka sing deleng maning gitu kayang konon ceritane ki ya wis pragat matur kesuwun mudah-mudahan ya bisa baturi aktivitasnya batur-batur kabeh ning dina minggu kien sing arepan pada meluan lomba balap karung ya mangga matur kesuwun reang mangase pamit undur diri assalamualaikum.